Kok mau? Kok kamu pikir kayak ngono lho, masih awake dhewe. Bro, kene itu tanah sih tau mobil ya, Bro ya. Mobilnya keren nih, Bro. Aku lho sewengi rasa turu perkara mikir iki. Siraku lho nganti mumet. Ya nek aku menurutku lho ya mending tuku anu sik. Apa jenenge? Tanah. Soalnya rego tanah iku saya suwe iku saya munggah. Jadi nek mung investasi ku apik. Tapi nek tuku mobil, iku regane saya suwe iku saya mudhun. Ora anu, kurang apik nek dienggo investasi nang ngono. Tapi mobil bisa disewakake lho, Bro. Untuk duit padha lho, Bro. Iya bener, nek mobil iku nek mbok sewakake iku untuk duit. Iku nek payu, lah nek ora payu, ora kene gur bayar pajak tok, rugi. Ini lah mikirnya yang ngene iki lho. Mending tuku tanah, investasinya apik lho ya. Lho, iki makane aku ora investasi. Yo, aku ora ngarani. Kene masalah investasi wis paham. Lah memang ngono keadaan ekonomine wong saiki kok rata-rata sudah di mobil kok jarang wong saiki nyewa-nyewa mobil ngono kae. Bayi kok ngerti apa? Oh, wis ngene ae saiki danane piro ngono ae. Sik tak takoki sik iki lho. Dadak takok barang kok. Sik ta. 100 ya, Bro. Danane 100. Heeh. Iki sing tuku sapa? Nyampe tuku lemah karo mobil wis sapa? Joko. Jadi aku baru jual kayu jati, itu duit 100. Jadi aku bingung ngapain tuku tanah atau mobil tak aku. Ya aku malah tambah mumet dhewe ya, Bro. Sewengi lho aku rasa turu. Ora iso turu kok ora mikir ape tuku apa Joko iki mau. Heeh. Apa Joko mbok pikir kaya ngono lho, masih awake dhewe geger kaya ngene iki mau. Tapi dia bingung ya, Bro. Bingung yo ben urusane Joko. Kowe ndedet ora saiki ngono ae. Kenapa tuku udut ya ra iso? Lah iya ora dadak mikir-mikir urusane wong ae lho kowe iki. Oh duwite wong bene sing ngurusi wae dhewe. Tapi tanah sih ada, Bro. Tanah yo ben. Tanah opo. Si mas kiriwangi geger kaya ngene. Tanah apa tadi? Tanjung niku gawane emosi. Emosi yo ben.